kok bajunya hitam-hitam semua ini. Saya mencium bau-bau. Badhe ngaturaken sesideman menika. Ora. Aku iki nek lumrah nek sapa Mas Aryo, Mas Kangko kuwi ngono kuwi, kok sesideman kok banter men. Badhe ngaturaken sesideman kuwi. Enek apa ora usah banter-banter. Sesideman menika tegesipun anu, hubungan dalam diam. Niat langen ninggalan. Sesideman. Loh, mboten ngene iki. Sakmene kae kabeh iki sing wis sengsara nemen aku. Ino tanggutang salalati rasa dan drama kaya mi ojiku langsung selada cita patulada sepahe dahe ngerawuhi lor aku sayang dino rasa tembong sabantar ayo kata ngambang ambang tanpa latihan jalan menghemat biaya kopi. Sajeke Covid-19 ora tau mayang ning omah dhewe ngene. Sampai aku iki mau gawe kelir. Kelir Batman. Batman ini nek filosofine. Apa-apa iku kudu filosof. Apa sing ngomong Batman mau? Bisa didikte ya. Batman ini pekerja malam. Itu pekerja anu malam. Nek sing enek sing kene iki bengi turu awan ya turu. Suwe ora ngene iki nang omah dhewe. Biyen zaman corona virtual, yes. Iki kok ya enek-enek virtual. Pancen Kang Masku Harya Wisnu Kusuma Hanggoro iki. Wah. Kae iki kanca cedhak kuwi SMA biyen. Ijol kaweruh. Wah. Babakan keris apa-apa tak takokne ning dheke nek perkara keris. Ya ora ketang piye-piye aku pengen duwe sing rada apik mesti iki apik apa ora ngono mesti takon tarene ning gone Harya Wisnu kuwi Kang Mas Harya Wisnu. Rene to, Reng? Gak sah terus aku tak ning kene. Ora dipapak nganggo apa, ora usah. Apa-apa ben nganggo leren dhisik. Iki punakawane anyar. Pokoknya menyesuaikan sing menang sapa ya. Wingi kae sing abang gowan. Pawe aja ngono kae iki aja ngono biyen sing abang kuwi sing nyenengi wah pirang-pirang kok. Yo ben aku nyugene penatah aku. Nyugene penatah. Wah. Wah, ketemu karo kanca-kanca Astabrata ya. Lah ora tau petuk iki. Belas ora tau. Sing ngejaki yo nggon Bagong ngene ya. Lah mulane nek kepengin ngejak iki nek kowe gelem sregep ngejak kowe iki gawe yo album. Kok iso trending ngono. Wah yo ora porsine iki dhewe-dhewe bagiane dhewe-dhewe. Nek aku tak berkarya liwat maling duit kancane. Wong kok ora sakeh blas iki, truk. Ning tenan. Aku Desember iki ora wis mumpung ning omahku dhewe, nek ora ning omahku dhewe tak critani, aku rada curhat ya.
November, November sih ono. Desember, Januari, janjeni pirang-pirang yo. Blas rene. Aku sempat putus asa, Ren. Tenan lho, tenan iki. Ing salah sawijining bengi pikiranku wah kaya-kaya kok mayang ora enak blas. Jane aku iki apa-apa iki ya ora ketang piye-piye iki ya jalan. Regaku ya ora larang. Wayang raketan grenjeng ya apik. Gamelan wesi-wesi ritak campur karo brand ya apik. Masuk belas. Iyalah. Lah nalikane pikiranku buntu kuwi masalah orang guru kuwi tok reno-reno. Cangkemmu sapa yang mau tinggal rapi kok. Reno-reno. Ludak-ludak. Ah, bareng ngono iki terus aku iki ing salah sawijining bengi. Iki tenan iki. Ya padha ora roh masalahe. Aku iki pelisian ning dhuwur omah dhuwur. Lah Akbar iki adikku Akbar kae. Wira wiri ning arepku. Lah aku kan karo Akbar iki ora tau omong-omongan gayeng iki ora tau to. Ki enake bengi kuwi nggur wong loro baru dan deres mongko jam setengah loro bengi. Nek miwiti tembung piye jan. Wis tak umbar ono karo rokok. Tak matne no dek yo. Dek yo terus dolanan wayang. Padha sepine ora nek tanggapan yo. Wah, ngono tok. Ngur ngenang ngene tok. Bar lungguh kene tok. Mas, ngono kuwi Akbar. Piye nek iki awake dhewe ngopi? Setengah loro bengi nganjuk sing buka kopi ndi? Ora enek. Lah aku karo adiku Akbar kuwi Akbare ndi lalang duwe nggon sing apik. Ora tak butuhne nek nggon. Enek nggon sing apik. Nalika semono kuwi nggon wah papan wingit. Jan mau moro, jan mau mati Bali mung karyaran tenan ning nganjuk. Wah aku motoran wong loro iki goncengan. Wah enek jeglongan gede tak bawa antar meng ngono ya Akbar mencoret. Wah, bokongku Mas, Mas. Lah kuwi terus ning kono nepi. Koyoke ya si Akbar mau ya akeh masalah ketok e. Yo motoran iki bareng medun dijagang. Kono iki rono aku rono. Dadi yo tetep pisah. Padha koyo ning omah ning bedane wi rada nenggon kono. Lah dilalah bar mulih. Wah ini mbok tenan kok sumpah mudiar isu ini tanggapannya aku sing nyalang ini mbok ada orang papat ini tenan kuwi tenan kuwi tenan kuwi tenan lah mulanya jadwal kelak orang dikai jeneng tau gur seret ini tau gur sing tempuk dikai jeneng Badar Akbar rahasia no kok cacah kok wah karo aku semena-mena kok bareng ngono ya. Goyo yo Deni sik ta ora guyu yo sik. Yo ora yo, ora seneng yo seneng duite barang kok yo. Rumaksane. Dek iki nek Sasmito tanggapan papat iki kabeh tanggapan wong duwe gawe man. Bosok keklek aku mongko nek mantu biyane sirikan tenanan. Lagi gandeng tahun iki anake nggur kuwi. Ya tak nyangi. Ya wis tak nyangi, papat gun. Ya wis gak usah didudui kanca-kanca Dobroto sing endi Badar rasa. Bakune lak sing sok mbien 27 Akbar wi Pasuruan. Eh, dopik nika kono jegur segoro karo ning Taman Safari ana. Kowe kok aja mantek-mantek ngono lho ngawur ae adimu kae iki nek sayang karo kowe tenanan lho. Engko delok hari mau. Sing penting leren karo seneng-seneng. Wah, sindenku iki nek tak kira iki aku ku delok kono iki nek 5. Putih-putih 5. Bareng tak cedhaki, oh Bunda Yayu.
Potong mriki Bunda. Bunda apa mami? Bunda. Oh, matamu ini, kok matamu? Nek mu nyawangi sing bener ngono to. Lah iya. Tuwa barang ora nggo kacamata angel lah kowe. Iki sinden karo leren ya. Sing ngempul iki tunggone sing wedok. Pertanda apa to jane iki? Apa ki mau arep liwat kono. Karo iki juga aja liwat kono Mas, ora iso liwat. Liwat to kene. Lah kok bali roh kono kuwi. Mereka lagi berdempet-dempetan ngempul macan ucul lho. Sing ucul ora trimo macane. Yo ora terus nggih status ngono pan, opan. Kangen-kangenan. Telung sasi ora petok aku sebenarnya. Wis syukuran ping pindho aku ora diundang. Makan-makan di syuting. Jarene sing girung aku lak nek karo adike lak tim, nek karo mas iki aku kerja. Yo ora padha ae, Tru, padha ae, kabeh iki padha. Yo wis disyukuri. Ning mangan-mangan wingi yo jan pengen tenan. Ngono iki Akbar iki apike iki yo ngekeki aku bungkusan iki dikareti dikirim ning dhuwur. Mas niki wau slametan. Oh nggih, enek apa, Dik? Yo enek sing nyengkuyung. Makasih aku yo. Lagu-lagu nglangut omong. Dalang ngomong ae, kelakon tenan bengi iki dalang ngomong ae. Atrah cangkemmu ki apik kok terus masalah iki. Ditanjake sindene. Sing nyemok-nyemok sik karo leren. Musik-musik sapa? Sing nyuwun sing nanggapi nyuwun klasik bahwa nanti bingung. Prolog ora oleh, perang akeh ora oleh. Lah iki terus mbok nanggap apa? Lah mongko campur sari iki kan yo asik to bagi teman-teman pengrawit itu. Kasih campur sari biar hibiat ngono kae. Iya nek papat. Nah, adikku Sinta. Tambah ayu menik-menik. Sing bajute iki enggar. Ya lap-lap TikTok kae wi. Instagram. Oh iya ya. Kok tinggal suwe wis ora penak cangkeme karo. Ngawur arek-arek iki. Kok seneng nek beda kancane ora aku iki. Aku iki ora tahu, ngene aja nganti tekan ati. Kuwi nggur tenanan iki. Kok tenanan piye to? Guyon, coba aku guyon. Aja kok anggap tenanan. Kuwi terus sing nomor 3 saka kene kuwi adiku Sri Pesek. SSN SSN SSN. Nah, iki saiki nempuh S2. Iki studio loro takon aku. Kowe iki urung enek sing nabuh iki. Nek kono kan kudu ekstrim es loro iki. Kowe nabuh karo udo. Kuwi urung enek. Mbok dilakoni tenan apa ora sing penting rekamane ya, Nduk. Sri pesek kuwi ya. Ya gitu. Terus sing kono dhewe iki. Mbak Yudeni. Mbak Yudeni Denko. Dicekel mike yo. You. Piye perasaannya malam ini? Aku. Iya. Kamu tanya sama aku. Let tanya sama siapa lagi? Perasaanku ya begini-begini aja. Ah, dasar kamu enggak peka. Terus kan gimana gitu loh.
Niki yo ndang nyauri lah aku nek pekat terus mosok mbok pekakak pekakek ngono kan. Kuwi PKK yo reng. Banyolane iki aku kuwi. Ora mbok apalno to banyolane mbok rodok sinau. Wis senene sing bonang terus kalo. Kowe iki gak lucu banyolamu kudu mbok paket. Paket yo men. Yo yo Deni, yo ngaturin apa karo temanten kekali. Nggih, ngatur ke Derek Bingah nih Mas nggih. Ya. Saking pernikahane sinten iki, Pak? Mas Haria Wisnu kali Mbak Maulidia. Nggih, Mas Haria Wisnu kali Mbak Maulidia. Derek Bingah, Derek Dedonga mugi-mugi temanten kekalih saged to runtang runtung. Nggih to, runtang. Mboten ora gluntang glantunge ora apa-apa. Ya gluntang gluntung bareng ta ya Mas. Oh, ya ya nek nek kuwi. Nggih ayam ayam tentrem. Sakinah sakinah mawadah dan warohmah. Nggih dados keluarga sakinah mawadah warohmah. Rezekine turah-turah. Nggih amin. Iso gawe omah. Amin. Saha iso nggo tindak dateng Mekah Medina. Amin. Amin. Lan saged kagem mlumah. Tene ku rasah dikongkon wis langsung mlumah Mas. Aku gumun ngono kuwi kok iso dhewe ya. Kuwi nek mlaku kan enek sing ngajari. Nek terus apa? Ngomong ya enek sing ngajari nek bayi. Kok ngono kuwi iki kok iso dhewe ngono kuwi piye to? Delok XNX ini Mas. Anek ngono Sherling, Sherling. Aiyah, iki sing nonton nggih tasih kathah to. Oh. Wah, enek Alpian bareng. Ngapore ini barang, Mas Bayu sepi oleh ya. Ngawur sanggupi gitu. Ben, aku mendem aku. Ah, yang mendem siapa Mas? Rabu Bagong itu Bagong. Tak kira siapa yang mendem Mas? Iya. Apa itu? Ayo ngaturnya apa Mbak? Ah, sing anu, sing apa? Nyemek-nyemek sih. Pembukaan goro-goro. Pelok apa selindrung? Peloknya udah ditabuh mau sih. Oke, pelok. Pengiki-iki iringane dikongkon tenan salindru bawono tenan. Ah, bakmine teko. Ya, monggo Mbak, apa Mbak? Bawa apa? Apa joget ya? Monggo kerso. Nambah nggih Mas nggih. Lah nggih no. Nggih. Kangen suaramu kok. Nembang langga mawon nggih Mas. Oh iya. Nggih. Niku enten WA saking sinten? Ah, ada. Meripat iki nek wis. Oh nggih, niki saking dekan Fakultas Pertanian. Wuyung. Oh, yang bawa vektor nyumbang 5 juta. Oh nggih. Jalan nek keterima sekali mayang ya war-war. Keterima cangkel mudra. Nggih, Uyung. Ya apa Arya kok ngirimi? Wah. Kok apa to ya ngene iki? HKS dolar 100 apa ya? Seranjo wecah saiki ya. Koin Bitcoin. Nggih niki Wuyung mawon Mas iki. Oh iki. Sik. Aja sik Mbak sing nyemek-nyemek sik ya. Nyemek. Aja Wuyung sing ngono. Yo akeh ban. Heeh. Akeh sing di nomorku wis boleh. Ya. Monggo. Apa ajinemane lho? Jineman. Jineman nggih. Apik Mbak sampai anak jineman. Nggih aduh semu Mas. Aduh semu. Boleh. Ayo Bambang mau nyuwun aduh ndasmu. Jangan begitu toh Mas. Ya. Jangan begitu. Begitu. Mas Bambang niku nggih dalang kondang. Loh. Aku iki apa tau toh? Kok terus aku iki peh dalang ngono terus nek enek pengrawitku dalang terus tak delikne ora. Iki sing ngendang kuwi dalang apik pemenang festival Jawa Timur 2 nominasi ya. Kayak juara apa? Mangan kerupuk. Kok enek dalang kok mangan kerupuk iki lho kowe lho. Tarik hati. Juara dua no Mas. Dua no apa?
Juara apa Mas Bambang ini? Juara pedalangan, oh, juara festival pedalangan Jawa Timur. Nek ora kleru lakon terbaik dan sabet terbaik. Oh, tak kira lek juara ngentek sinden. Bambang wong riman kok. Masuk Mas. Sitok tok wis. Wis ora, malah ora. Terus malah. Iki Bambang sing ngendang niku dalang nggih buat. Aku rung kober nunggoni wayangane belas. Aja mbok tunggoni truk malah bosok kok ngene mbok tunggoni. Oh kayak festival kayak gini wis angger maju Bambang wis ngene ndredeg e. Lu tak tunggoni kok mlaku ning ngene lho Bambang. Ning Blitar iki festival. Tak terus iki sapa Mas Niko iki wong kowe iki aja ngetok, pelatih aja ngetok. Mlaku ngene Bambang. Eh ora rumong iso. Iso ngewel. Jineman adu semua. Kantor ingkang kagem wonten griya streaming virtual lan wonten ingkang wonten sanggar Astabroto. Sugeng midhangetaken. Sapa ya? Rawuh sapa ya kuwi? Enggak kelihatan. Babang tidak kelihatan, Babang. Yuk, adu semu yo. Rasa wong semu kok. Ah ya. Ya enek Institut Pertanian Bogor Dekan kok Institut Pertanian Bandung. Iyalah. Ah nyuwun wuyung dibawani Dik Victor. Ya, Dik Victor ki sing nyekel temung kok temung nyekel rebab. Ya, Dik Victor ya. Sing rawuh iki sapa to aku ora ketok tenan ya. Wuh, lha kok kanca-kanca Surakarta Hadi Kusuma Surakarta Hadi Ningrat Ningrat nggih kok diunggahne. Ya bawa sik tor. Nggih Mas, nggih. Waduh, iya. Nggih. Napa to gedhe-gedhene barang e, ben laris opo ya? Alah, boten. Ya. Nggih. Jineman Wuyung. Kok Jineman? Kecit langgam Mas kok Jineman. Langgam Wuyung dibawani. Nggih. Mengko iki ya katur kanggo Bu Rosa Larang. Sing nyuwun Wuyung ya. Nggih, Mas. Mengko Dik Victor. Rembulane sumunar datari lintang-lintang ambek begitawang suarane elok
pateng kelepyar. Duh, kleru. Kleru. Oh, pateng kelepyar cayane kambonan pangsit iki kotan. Wah, jan kudu mangan nek Mas luwe. Ora tau fokus malah dadi wong iki. Nggih, to. Wanci ratri wis larut. Swara angin kang sumribet midit. Upama sira onah kur. Saya hanggerit mana ingkang dandang uyuk hatta poro absari wonten wisan ke taman loro asmoro ya duh kusumo wilangan songolan kali mugi welas mring kulo langgame anu urut no Sri Pesek wah ayo sek ayo sek. Kenapa harus saya? Ini yang minta pengennya kamu. Ini lagunya sedih loh. Sedih ya terserah lah. Kamu apa habis sedih? Happy. Kowe kudu iso anu duwe semboyan. Napa? Manunggaling kawula happy. Ngono enak to. Apa kuwi? Tak dudu ya. Aku duwe iki ilmune. Mas tak ada nih. Yeah. Mereka ente rencangnya Mas Akbar. Iya. Yeah. Niko Mas Alfian. Alfian ini kancaku. Mas Kangko. Wih tuwek wih gitu akhirnya. Kelo. Koncone Akbar Mas Kangko, Mas Aryo. Oh, do. Joko, sapa neng cah? Mas Pri. Mas Pri. Jenengan anu to, kene nggih. Nggih, mangke nobar jenengan. Kok mekaten. Soalnya yeah. Menikah dagelan. Iya, nanti aku ngerti. Baru wis menyiapkan, Pak. Nggih. Mas, saya siap menggayangkan wayanganmu malam ini. Oh, begono. Gayengno karepmu, ora yo karepmu. Ya, terus Dik, sak buyung. Iso apa ora iki? Didangdune, dangdune ya. Oke. Okay. Ah, mbok jaipong bareng kok eman-eman ya to. Budalanku ora nek jaiponge mergo. Kiprahku yo ora nek jaiponge. Wong tak tung, tak tung dangdune. Ya yo. Ayo adik-adik. Heeh. Yuk, bujong. Lara. Ya. Larane. Lara. Bingung
apik, galang yo bregas. Pacan, kari golek pacar yo Bang. Uripmu kurang bergairah Bang. Mas Bambang ket biyen seneng dhewe kok, aku oh, curiga wi. Loh, cangkem oh, dalange yo dhewe ngono ta maksude? Apa yo enek kok jomblo kok kompak ngono yo. Golek sing kaya ngapa ta Mas Badar? Golek sing kaya kowe. Sing kaya aku. Ah, kene tak tumpaki gener ae. Apa ya? Ayo Mbak Dene ngomong apa? Numpak tok bayar pera. Wis. Awas. Ha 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 ha. Dadaku. Biasai, ayo. Ayo wis. Dadah. Alala. Apa pancen? Mboten Mas Badar? Lumayan. Sik akeh kok iki sik urung selesai. Dadi aku itu lelaki yang cowok yang susah untuk puas. Wah. Arep pirang ronde puas. Ning nek urung marem tenan siji yo nek sing iso nggarai marem. Iso ngapokne wong lanang. Diunggahne anu, ge mau diakbar karo konco kancane, ayo dek, munggah kene ngomong-ngomongan karo pun babang dalan. Babang. Selintru songo ya. Ayo barengnya bar. Oh,
bajunya hitam-hitam semua ini. Saya mencium bau-bau. Udah apa mas? Boten, wangi ayo. Selamat malam. Selamat adik. Malam mas Badar. Ini ku rencang-rencangnya di Aryo Pranowo. Ini kau dik? Kangkong. Boyolali. Kangkong palsu. Niki ongkos sepisan dari Mangayu Bagio. Pernikahanipun mas sinten? Arya Wisnu. Arya Wisnu kalian Mbak Maulidia. Nggih, mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Dan iki wau kanca-kanca kula pedalangan angkatan 2019. Derek pengen nyusul, pengen roh gubuke. Oh, ngaten. Wis tambah-tambah seduluran. Nggih. Nggih ngaten iki kanca-kanca Astabrata. Ngawur pokoknya. Bisa pareng to, Mas? Oke, Dik Aryo. Nah, iya toh. Halo. Nggih, Mas. Selamat malam. Waduh, bolak-balik yo. Arep njaluk wayangku apa wayangku yo nggur grenjeng-grenjeng ngene lho, Dik. Lah, kula malah pengen wayang-wayang itu niku lho, Mas. Nggo apa wayangku yo nggur grenjeng iki, Brom. Sing kula lirik niku enten wayang Werkudara wae. Ora enak kok. Pokoke ora enak. Pokoke kula wangsul kedambeto niku nggih. Oh iya. Ora apa-apa, aku iki gawanen nek iso nemokne. Ya, pripun Dik Aryo? Waduh, wah jan kula wis pindah niki, kula mirsani rinditan jenengan. Ngawur koyo ngene kok mosok mbok dan jenengan niku apa? Dramatisasine niku. Walah yo ora lah yo ngenes tenan. Terah aku iki ngenes tenan kowe ngerti. Loh, mboten ngene. Sakmene kae kabeh iki sing wis sengsara nemen aku. Kok saged lah mboten. Napa meneh pas napa niku? Napa? Adegan Subaliro sing guru mau apa? Ana to? Pas nggih, tablo anggota lho Mas. Nah, iki. Anggota balik to niki wau. Iki wis ora mungkin saka pedalangan iki. Berapa lakon belas jadi lo pedalangan. Lho, sanes to Mas? Sanes. Niki wau lambang. Beda. Beda. Iki lambang. Niki wau lambane. Sing kuni gugur. Mas Aryo jauh-jauh dari rumahnya Kartosuro. Kartosuro. Sukoharjo. Ana Dik Aryo, aku biyen jaman aku kuliah ning kono. Kuwi aku sampean sik kecil, sik bocah kuwi. Aku sering nonton wayangane jenengan wis. Alah. Wah, lah bocah cilik kok eloke kaya ngono. Luar biasa. Lah kok bali nonton aku sing kaya ngene iki lho terus kok wahyumu tak serot piye? Boten. Serawung Mas Rumi niku jaman napa abar tase kuliah niku lak sering dolan teng kene kula. Oh, ngaten. Lah niku kan sak bibari lulus niku kan jarang kencolo. Oh, nggih. Lajeng kula napa nyambangi gendian sing dolan mriki. Oh, nggih. Serawung kali rencang-rencang Astabrata. Nggih. Niki nggih sebagian besar nggih anu kok. Napa? Mboten benah. Anu maksudnya iki semedulur ngono lho. Nek dolan ke Nganjuk itu harus hati-hati. Terus satunya niki Mas Kangko saking Boyolali. Ya wis tau. Nggih seangkatan menika, sak leting Mas Badar. Oh, ngaten. Nggih. Wah, yo sak leting kok bagus-bagus kabeh. Dagangan sedaya niki. Oh, nggih. Nggih. Kenapa kok dagangan? Ayo, Mas. Nggih, Mas Tembok menawi wonten sing ngersakaken nanggap ngaten kula. Oh, nggih. Tak kira. Guyu aja karo mangan to. Tak kira lak apa kok dagangan. Apakah ada kisah yang sama? Mbok menawi niki riyen terus kula. Kok ngaten. Niki dados senior kula. Kisah niki riyen mundene abar kula. Niki mumpung teng griya niki terus guyu-guyon merdika mawon, Mas. Do curhat ora apa-apa aku wis curhat mau. Wis saiki sapa Dik Aryo Pranowo sik. Piye? Kok iso satu nasib? Ora mesti niku satu nasib nggih, satu frekuensi jadi dalang ngoten lho Mas, satu rating ngoten. Kok iso senior wong seangkatan? Maksudnya belajar dalang kan riyen Mas Aryo kalih kula. Ngoten lho maksudnya. Padha. Nggih, kurang lebih ngoten. Nggih, pokoknya intine masuk dalam dunia pedalangan niku riyen Mas Aryo timbang kula ngaten to. Ora iso. Weh. Ya wis ya. Ketoke dengan latar belakang yang sama ya.
Mbok menawi. Wis nang omah iki susuk wis dadi anu. Apakah yang dimaksud dengan omongannya Mas Badar ini? Wis dadi kajian ning YouTube iso. Sing klarifikasi yo enak. Mas Alfian di mau ya, Mas Alfian. Wow, wonten lho gian rawuh. Aku mau dinceng kok kene lho. Nggih. Mau rawuh gian Mas Alfian. Heeh, diaturi munggah. Pun ngilang piyambak kok. Mas Alfian teng mriki. Wah, nek kene senengane murul. Angkatan jenengan Mas nggih. Angkatanku kuwi. Mas Kangko jeneng jenengan sapa lho Mas. Nggih, halo Mas Kangko. Wah. Asmane ya Mas Kangko ngoten. Sinten? Nggih, kula Kangko. Palsu tapi. Oh, tak kira sing palsu ki nggo riki. Sampeyan ya melu palsu. Nggih. Saking Boyolali. Kula saking Boyolali, Mas Badar. Nah, Boyolali ki dalang-dalange hebat-hebat. Dek Arya, Dek Kangko kuwi Boyolali Kertosuro kuwi nggone dalang. Ku apa nek Dek Arya kuwi sapa? Apa kula terus ana? Titise Betara. Iso Betara. Waten-waten kok apik-apik wayangane bergas-bergas. Kula apa nate nonton jenengan kabeh. Wong YouTube ya wis enek. Tak deloki siji-siji. Nggih. Iki bak arepe piye iki? Mas jane nek anu yo Mas Alfian mau wau, Mas. Mas Alfian di Yan ngilang kok. Wah, ngilang. Iki jane Alfiane. Kae mergo ora gelem tak unggahne biyen ki nalika kuliah ki utange akeh nek. Ora ketang sak nembang-nembang. Niki lho, Mas Arya alih Mas Kangko karep didum ngaten. Oh, ngaten. Nggih. Kagem ngurmati. Wis ndang. Monggo, Mas. Sinten? Arya. Apa sembarang, Mas? Sembarang. Apa wingi ngomong apa karo Sri? Iki ngene Mas Badar asline. Langsung ae kok los. Los aku iki ora tadhe ngaling-aling. Bengi iki nusul kuwi asline mung ngeterke Arya aku iki. Arep nemoni Sri Wahyu. Kunjing gelap-gelap katon nir pinjang mawe. Kok jogo kabar huwak kok. Digak ndokmu. Tak delok wingi ya wis live bareng. Ning TikTok kuwi jebulane wong loro kuwi sing duwe fan, Mas. Apa jenenge Arsek? Arya Pesek. Arya Pesek. Sopo neh yen ora pesek? Mesthi ya Sri Wahyuni. Jenenge Arsek. Arep nge. Omongane saru-saru. Tapi seneng lho penonton saiki kuwi saru-saru. Badhe ngaturaken sesideman menika. Ora. Aku iki nek lumrah nek sapa Mas Arya, Mas Kangko kuwi ngono kuwi kok sesidemanmu kok banter men. Badhe ngaturaken sesideman lho. Enek apa ora usah banter-banter. Sesideman menika tegesipun anu hubungan dalam diam. Niat lan ninggalan. Sesideman dibawani Mas Arya kalih Mas Kangko. Badhe. Iki anu iki urut dumen Dek Akbar, dumen. Iki kok. Kok nggo ukur ngono kae. Wiwitane handerek sang peke jalan Mas Akbar rong larik Mas. Oh hey. Pria bagus kang olah budaya hop oper Mas Kangko kaget aku guys penak penak sowan menyang kutha gedhe ya bendara terus kayung
Akbar. Mas Akbar, ayo Bar. Arep tak disiki ya. Ora iso, cepet-cepetan. Tek ngono kuwi kudu. Selendang kuning kang saking ukir. Hop, Mas Akbar. Loh. Swara kurang premono ning wasis angungkrum. Mas Arya. Ya. Angungkrum marang bendoro tiasulestyo pijer ngincangake alis. Ngincangnya alis sih Bisri. Kok bisa katrolin gundere alis ki endek kok Sri ki dadi angel. Bareng ya. Aku tau wong nang aku diumpani Akbar iki cepet ngono. Wong telu terakhir bareng. Oke. Oke, siap. Yuk. Ya. Yo, yo. Dengan itu gimana? Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Terus. Oh, radar aku dunia sing siji ki bener lagi salah kabel ya. Karena bagi ngelarok dari siji apa peliru kabel. Betulnya siji ya, peliru kabel. Apa ya lagi? Urung enak sing nganggung. Wong peliru kok geret kancane sing bener. Ya. Ngono nek bener dikira dalang, Mas. Oh iya. Iki lak mboten dalang to. Relawan. Mula. Berbaju hitam. Ning anu Mas Kangko Mas Aryo. Aku nyoblos wingi iki karo Akbar. Mas, klambimu ireng opo tak antem iki. Aku wedi aku tuh jane nganggo klambi putih terus ya wis ganti ireng. Mulai diampir nih barang karo Akbar. Foto ning kene. Ya kaya ya seperti inilah. Kok ketoke kok lemes-lemes. Yuk. Ya. Satu, dua, tiga. Tiga. Terus tresno sesideman. Gropak Mas Bambang, gropak. Wes ngene. Lagu liyane wis apa? Gur ngono kuwi mau to. Mangga sama. Sik aja medhun sik. Nggih. Mbok Nosti iki kuning lho. Yo aku iki ora kok apa. Apa nek arane? Ora kok nguyahi segoro Dik Aryo. Aku matur nuwun sangat Mas. Enak. Iki kuning, sing kuning. Sing abang kuwi sing niku mawon mboten ono apa Mas? Aja. Orang. Mas Badar, berarti loro Mas Badar. Lah nek jenengan kan wayange oke. Wah. Kolektor. Aku malah blas. Kok ono wis ngekeki nang Akbar onto seno to. Konangan to. Ya ora kok nguyahi segoro lho Dik Aryo. Ya salam perseduluran saka aku. Wah, nggih matur nuwun sangat. Lawan. Saiki tinggal ono dhuwit 750 sik. Ora tenan gawane Mas. Oke. Salam Mas Tudura. Bar Akbar. Lah apa? Aryo lu situ. Mosok aku mulih mboyo lali ora enek apa-apa. Lah nek jenengan tanggungan iki. Nah. Ayo. Kowe arep engke apa? Apa yo tegel kowe bar? Metak amberne timbangan piye? Lah. Kowe kok ana iki lho gung duwe ta kowe. Lho, enek tulisan Arab itu. Iki jenenge jamu sekali mosodo. Sing bapomet lho. Aku ngawur. Film YouTube-mu kebenet. Kelire Mas, kelire iku lho Mas. Hah? Kelire iku lho. Wah, aja ki aku seneng-senenge, Mbak. Mbok kelir iki karo wayang sakmene ka obat kelir iki. Apa ngene wae? Tak kei antasenamu tak balekne. Lah kok ngur mulek. Aku nek Mas Kangko percaya kuwi wah wayange mati dikek-kekno nek
Dek Aryo kuwi memang wis angger-angger komen ngono kuwi nyuwun wayange Mas. Ya kuwi nggur grenjeng tapi ya salam pas seduluran lho Dek. Nggih, matur nuwun sangat Mas Kondo pas seduluran kemawon nggih lho. Pun gelem dolan tengene kula. Nggih. Sesuk terus Bambang ora arene-arene Bang. Aku sering dolan ginamu lho Mas. Werkudaramu apik ngono aja. Nggih, matur nuwun Dek Akbar, Dek Aryo. Monggo dilanjut tak anu langgame sesi Demak. Heeh, langgam sesi Demak. Ah. Sapa sing wis tau sesi Demak? Sinta wis tau. Nggih. Ora maksudnya tau nembang sesi Demak. Nah, ngono lho. Ya cok sisa dua ngono. Gelau. Angger-angger. Pun nggih. Iya nggih, matur nuwun. Nah, Dek Aak kaya to. Akbar Aryo Kangko. Aak. Ya, matur nuwun. Yo. Luwih becik. Yo. Luwih becik patenono timbang pepisahan. Setelah menyanyikan gue, aku lagi percaya sampean ora tahu sesi Deman. Memang tidak pernah kok. Wah, calon istri yang setia. Amin. Aminmu kok kaya ora ikhlas, berarti ora melakon. Ora Mas. Ora ya. Yo. Lanjut. Urip ono kutha gedhe. Apa main natian sesi Deman mesti tak cuci.
sesi deman. Ki sing urung nembang sing rada hot meh. Ki nek panyuwunan Lintang Asmara. Ora gawa musik iki. Aja nyepelekne Astabrata. Iso to? Mbok. Motor sembuh. Iso no Astabrata ya. Pilih tanding. Tanding pilih-pilih. Yo kok tanding pilih-pilih to. Pilih tanding ah. Lintang Asmara ben di iki ana saweran lali. Kagem para pesinggen iki mau diamplopi. Nah, hidup cinta. Aku mau bermanut perintah sing nyawer kok. Jadi ini untuk para pesinden. Lah ngene kari perasaane sindene to ya to. Ya kok lunga berarti ninggalne aku bareng no ngawur. Ya ora apa-apa. Ayo. Lintang Asmara. Ah, ben di gawe ditembangne karo sapa? Iku Mbak Enggar, Dik Enggar karo Mas Heru. Duduk saja. Ini duduk. Karena nuwun sewu nggih. Permintaan hari ini memang seperti itu. Masya Allah, kan emang cunduk karo swasana to, Mas? Oh, nggih. Iya ta? Aku duduk saja, lenggah saja, coba jajal. Ngerasakne gending sing kaya ngono tapi karo lungguh sapa ora? Piye mosok beda? Lah aku nek karo lungguh enak. Lah masak lupa. Iso masak lupa. Janakipun nggih niki wonten dana-dana sosial nggih. Nggih, waduh ingkar ya dana-dana sosial. Iya. Nggih, monggo. Monggo ya Lintang Asmara piye coba kaya ngopo. Dudu tangga beda, dudu asal le, dudu mati pulang, dudu dari mana, dudu asal le, beda. Aku takut.
Song no gara karo gamelan terah gamelan kok asli nih aku kebayang-bayang utawa kerungon-rungon lagu iki mau arep ngenemi suluan siang pantor ratri lah situ siang pantor iki yo kaya aku kaya kegowo iki saiki opo-opo lagu iki nganggo suluan ngono kuwi besok nyetone Ridu Mawur. Mosok lagu perang truk. Nah, iki nek anu nyuwun anu caping gunung. Ya dipinangkani yang dibawani Mbak Deni. Balik meneh ning Mbak Deni meneh. Wah, wis kendheri. Sak langgame. Ayo Mbak Deni, capek Gunung Meduro ngono kan ampek. Kok lemes ngono to? Okay, Mas. Mosok bar nompo amplop terus lemes. Aku gua nompo. Loh, Sinta, kamu apakan amplopnya dia? Belum diendam. Ya, ayo dibawani Mbak. Yang sing nyuwun. Caping gunung medunten saben malam nyabes
ora usah. Ora. Jajal piye iki? Klasik-klasikan coba ya. Coba coba. Ora usah digenjlengno piye jajal. Tapi yo cengkoknya harus nggali-nggali. Isi abal loh, karo genjelenganku mbak. Sing di tuh mas. Wis lali mas. Sing lali, ayo dibaleni. Wocoh, ngawur. Mare wis 40 tahun kepungkur mas. Zaman dinosaurus ya. Aku lah karo mbak Deni ki spesies brontosaurus. Kode ya mas ya. Gedi-gedi ya. Karo Alfian bareng ya mas. Oh iya, Alfian itu anu. Dok dinosaurus yang ora dadi lho. Kemlakaran. Aja ngono to Mas Yosia sampeyan kancane, kancane sampeyan janji. Tapi cah kok ilang iki mau. Lah ya senane ngono kuwi ya, dia itu sembunyi senane. Ketoke roh aku ndredeg Mas. Heeh, koyo nyawang sampeyan, Mbak. Nek perkara karo aku ora, nek karo sampeyan. Ngerti aku terus pengen terus mulih. Heeh. Kan mulih terus. Wis tangane nganti kemeng ngono kae. Maksudnya nyetater motor iki lho. Alah, do your wish. Ya, monggo. Mun memace. Urung gong lah ya. Pon karo janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Lu angel golek selai wong wedok koyo ngene. Sing apokne wong lanang ngene iki, Mas. Lah, masak. Aku kok ora tau ndek kapok. Lah orang tau karo aku kok, Mas. Nah, iya. Saya belum tahu. Dan tidak mau aku. Saya juga. Iya, soalnya aku udah tahu itu kecil. Ya cukup kayaknya tenan kok piye to. Maksudku hatimu itu lo gampang kecil hati itu lo, Mas. Ah ya tidak, saya itu lego. Ah sembuh. Ya. Janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning. Wah, nanti gaung kaya ngono mosok cilik. Kasing itu sing gedhi. Oh. Yang penting lah durasi. Tapi aku kenyataan ya Mas, biasanya wong gedhi iki cilik Mas. Alah aku ngerti wae. Contone ngono ya apa dunia kon duduhne ngono to. Apa Mas? Oh gak apa lu wedok ya. Yo apa ta. Ya. Kembang bemak dari kare koretan. Heh. Coba olah ya toh, Bang. Sumuk awake dhewe mudan-mudan reges lho. Ben ra iso mulih aja. Yo, nek udan terus ngapa wong yo dhewe lho. Ora tau ngerti. Makane biyen-biyen ki tak omongi ora ndang-ndang. Ora. Enggak. Aku ki menep saiki. Menepi. Aja dhuwur-dhuwur ta Mas standare didukno. Mergo aku seneng sing dhuwur iki. Oh. Penak. Padha bahune ngono. Ora nyangkem ae. Ya. Pacitan. Yo.
Apa bae ora kuwi. Gesekan ini benar. Yuk. Panas hujan. Hujan, hujan. Yo, tak tahu bahasa Medunten. Panas hujan, leng-leng saya. Yuk, remak. Yuk. Benar, Mas. Lumayan. Ayo toh wis karep tak seneng neh lho. Kok iso ditekoni penak. Ora penak lho setengah permainan kok ditekoni. Enak ora? Yo kudu ditekoni nek kudu dirampung ning ati anu lagi penak ora? Penak karo kerupukan ngono. Ben penasaran. Ben penasaran lho Mas. Lu lagi tengah-tengah penak ora? Ora penak bakal lho ditekoni ngono. Muti langsung turun. Ketoke lho. Caping kenong kok kayak gini ya? Anyar mas gini? Anyar. Anyar, pokoknya kudu anyar terus. Anyar terus. Ya. Make pi Yeah.
lanjut.